gong. Ayo mulih wae lek. Prasat gatak gowo utawa goyong Pandhawa 5 cacahe Nabi Mundi Pustaka Jamus 5 Sada. Iki wis ketrucut lakone kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Mulih matur karo bapak. Nek le dikongkon utawa diutus bapak cabare gawe ora entuk gawe. Ayo mulih ndak selak ketututan Prabu Baladewa. Mulih piye? Mulih ning Karang Kadempel. Apik apa nek kowe ndek penemu ngono kuwi? Kok apik piye? Aku wis mantep pikirku lho, Truk. Tenan kowe. Aku wis gedhe atiku ing atase kakangku Petro kok wani karo Baladewa iki nek wong ra iso mikir ora bakal kelakon. Terus kok bareng aku wis bombong atiku kok kowe ngejak mulai kuwi janjane kowe iki ndek pikiran ora? Hah? Terus saiki pikiran wis kowe mulai. Heeh. Ketemu bapak, takoni bapak, Petro piye Pandhawa sagoti ndak mrene apa ora? Ora, Pak. Mongko nang kono masyarakat pedukuhan Karang Kadempel mlumpuk kabeh. Raimu arek kakek ngendi? Do ngrasani karo kowe Petro nek dikongkon wong tuwa ora iso ngrampungi nek pendak Idul Fitri nomor 1 jaluk sarung. Apa ora isin kowe? Mongko wong sing jeneng isin kuwi digawa tekan mati, Tru. Ngono ya. Ha terus nek cara aku nglabuhi bapak kuwi aja ketanggungan. Nek bapak ora kelakon bangun kayangan wirang Semar ya. Ala dene pamonging para satriya luhur ming arep bangun kayangane kok ora kelakon, mongko syarate ming goyong pepundhane Pandhawa ora kelakon, apa ora wirang Semar? Ayo. Apa sebabe Semar wirang? Mergo kowe karo aku dikongkon bapak ora kelakon. Oh ya gong. Nek dikandani lagi mikir. Utek kok nganggo baterai. Baterai dengkulmu kuwi ora. Nek anyar mikir nek lawas bosok. Ning mungsuhe Prabu Baladewa, monggo nggonku mlayu mergane ning perkarane gong. Perkarane apa? Prabu Baladewa kuwi ora temandang dhewe. Terus ngawe anak-anak Pandhawa utamane putra Jodipati. Tak sawang Drontarja Ndara Garukaca Drontasena do goleki karo aku, mesti apa sing kedadeane negara Ngamarta? Dandang dikandhake kuntul, kuntul kandhake dandang. Perkara sak nyatane digawe-gawe karo Prabu Baladewa. Mula anak-anak Pandhawa ketok padha sengit karo aku, mula aku kejak kowe mlayu Bali. Terus ngopo? Nek Antasena Gatotkaca Ndara do goleki kowe, terus kowe piye? Mulai wayak dia cetok tekaning pati. Wong urip kuwi sing dinteni apa aku tak takon. Hah? Wong urip sing dinteni apa, Truk? Sugiyo duwe derajat pangkat bandane sak tumpuk seprapat jagat ning wong urip iki mung kaya ngimpi. Gagasan umurmu saiki pira? Kowe kelingan jaman cilikmu, ra gelis to? Mung kaya wong ngimpi to. Terpu mengkari ngenteni modar. Kowe tak kandhani ya. Ngendikane para bapak-bapak pinter do ngandake. Wong mati iki telung perangan, wong sing belani wong tuwa, belani agama, belani bebener, kuwi matine mati cinadang swarga, kuwi mati utama, wis disediani swarga terus sing gawe urip. Mati utama, mati utama. Nomor loro, mati madya. Kuwi disangkani saka lara, kuwi swarga apa neraka? Ditraju ditimbang ala becike nalika nang alam donya. Nek akeh eleke mlebu neraka, nek akeh apike mlebu swarga. Kuwi mati madya. Heeh. Sing pungkasan mati nesta. Kuwi matine wong lalu. Kuwi ora entuk dalan padhang. Sukmane manggon ning kayu watu, manggon ning jembatan, manggon ning wit sing gedhe pendak malam Jumat kliwon diobongi menyang jaluki pesugihan. Kuwi matine wong sangsaran ngono kuwi matine nesta. Ngono. Nek kowe labuh bapak mungsuh anak-anak Pandhawa mungsuh Baladewa, kowe mati Truk, yakin bola boking kowe mati nesta Truk. Weh, anu mati utama. Kuwi senengane ngejeg-jegi ora. Mbah, lambeku ki sok klerak-klerane weh. Kejembaren. Ha iya. Ngomong ki waton nyelekap tur waton kleru. Ha iya. Ngono ya, Gong.
wong urip ki dagang tuna andum bathi ana sing nyebutke ngono kae. Nek tuna sing dibakul apa nek bathi bathine sapa sing didum wong urip tanpa pawitan ora njaluk, ora ngemis, ora nyuwun, ora nyilih, ora utang. Urip mung sak derma urip paringane sing gawe urip. Nek kala mangsa dipundhut karo sing gawe urip ikhlas lahir batin. Ning iso lho sing gawe urip kuwi adil. Petruk diparingi daya kekuatan, mungsuh Gatot Kaca Antar Jantasena, Petruk menang. Lho, apa ora gleleng? Mongko di streaming lho. Wong sak Indonesia ngerti nek Petruk menang karo Baladewa. Gleling kowe, Truk. Oh iya, Gong. Nek ketoke ora mungkin. Kowe gedheke ati ning terus ngembleke sak kayange. Aku yo meng ngomong kok. Piye? Aku sih rada deg-degan nih. Ngene wae, wah jan angel ngandani kowe iki. Ngene wae. Iki gandeng aku ki wong enak omong kleru-kleru. Heeh. Engko nek sapa wae tekan ngarepamu dijak guneman apik-apik. Iya. Nek jak guneman apik-apik ngeyel tetep wangkal arep nyekel kowe. Kowe mengkari jawel aku terus. Wah sikate. Sik. Ki omongane Bagong apa omongane Priwangan? Bagong. Tenan lho iki. Tenan yakin. Sumpah. Sumpah. Wis jawel aku. Kowe nanti aku nang gurimu. Aku mergane ra iso tau iso omong-omongan aku wong iki brangasan. Heeh. Tanpa omong-omongan pukul dulu urusan belakang biasanya ngono kuwi aku kira. Ning nek iki kowe sing omong-omongan. Heeh. Nek ngayel jawel aku asik kate. Tenan, Gong. Tenan. Hah, seneng aku. Ndek kanca adi lanang ki seneng wis aku marem aku wani ya. Heeh, ngene ora urung njaluk pambiyantuku. Wis kene. Jawel aku. Iya, ora minggat lho. Ora. Aku nang kene nganti esuk-esuk golekan. Iya. Aku nang kene aja kuat. Iya. Ngono. Bres. Wah. Kaya omongan. No. Sampeyan aja nyekel kula. Aja nyekel Petruk. Ono wong sedang muni. Iya, Petruk. Sampeyan kene dileke no mboten nek kono muni. Ora. Tanganmu mburi langsung jawel aku. Oh, bres. Oh iya. Ya, eh mantep aku, mantep kudu mantep. Sedres. Ya. Bres ki nonyo apa udan? Kuwi semane. Bres ki ya bres no. Oh ya. Iki tenan lho Kong, tak percaya. Heeh, wis to. Nek tekane tak jahe rembugan apa-apa. Pokoke angel jahe rembugan, jawel aku. Tonyo kabeh, Truk. Ya, wah seneng aku. Seneng wae. Wing kari omong ra seneng ora. Lamun katututan lamun mangsa prawira tektaya prawira tektaya oh gunanggono magawe kelari lawang sah wedi ya ditetek-teteke atine heeh ora mikat lho ora jawel bres ya bekti kula nggih Den ya Petruk tak tampa pangestu taman ana ya Truk nggih sangat anggen kawin dadosaken jimat kok pasuryane kok abrit le nyawang Petruk kok kaya ora adat sabene sajake duka kali kula. Kowe tak takoni jujur karo aku ya, Truk. Nggih, pripun? Kowe wani karo Umandura ya? Nun? Kowe wani karo Umandura? Oh, wau to? Iya. Nggih, lah pripun? Nek pancen kowe wani
mapano, gue tak rangket tanganmu, tak kerincung, sehingga gue tak lebongi paku jaran. Gedine aku mentolo, karo gue. Kok? Sik, petengku loro itu. Aduh. Waduh, iya iki wis kena dileke, Gong. Gong, kok sikek tak keprok watu cengelmu kok. Mak penjeluk loro banget terus. Jangan omongan sik. Rada suwe men rada sudah terus. Jare arep bres. Bres piye? Wetenge wae kok ngene rasane kok bres ya tetep kalah. Tak ngaso sik.